Ketun apa seneng ngono lho? Ya malah seneng to. Mending sing tak samar iki saiki dagelan saiki ra ganteng-ganteng ngene iki. Nggih. Lah engko nek bangkit payu dagel karo niken malah aku ra payu piye. Wong saiki wis disasak percil. Komet dodok. Ya wayahe sing tua leren. Leren piye? Leren dagele. Lah cangkeme kon mangan apa? Tapi alhamdulillah saiki aku duwe pasar dhewe. Nggih. Pasar apa ki Lawang, pasar Batu, pasar Wonokerto. Ya wis kuwi to dodolan kono. Sadean to niku. Apa? Sadean. Pleser. Oh, pleser. Bukan narik karcis. Nggih. No, iki ragil. No. Ngoten. Lah niki kan anu apa? Kula anak pertama. Anak pertama. Tironmu apa? Tirone apa? Tak itu beton-beton. Beton. Heeh. Bangkit apa?